Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Acara yang ke-6 yaitu Maidatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Hadratul Kiram Bapak Kiai Muhammad Purnama Sidik selaku pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatul Talibin Pekalongan Lampung Timur. Falyatafadhal mashkuran. Allahumma shalli ala Muhammad. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sholli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala aidan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Subhanallahil azim. Amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim saha para ulama, para kiai kang kula hormati. Bila khusus akhirul karim Ibnul Khalid Bapak Kiai Muftari Isan selaku pengasuh pondok pesantren Palang, Ibu Bapak Kiai Mujidur Rahman selaku pengasuh pondok pesantren Palang, Ibu Bapak Kiai Ali Mansur dan para kiai-kiai ingkang boten saged kula sebat asma karimipun insyaallah boten ngurangi raos takzim hormat kawula. Dumateng Bapak Kepala Desa Nusaraya saha pamong-pamong bawahanipun ingkang kula hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda beserta tokoh adat yang kami hormati, pengurus masjid atau takmir masjid, Masjid Nurul Iman ingkang kula hormati, Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah,
Ketua NU Ranting Nusaraya utawi Ketua Muslimat Ranting Raya Nusaraya, tak dadari sedaya ingkang kula hormati, kanca-kanca Ansor Banser Fatayat dipenuhi PBNU, PSHT, Pagar Nusa yang kami banggakan. Sareng-sareng kalih kula nggo kita muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kanthi berkah rahmat taufik hidayah maunah lan hidayahipun Allah kita dipun panggihaken wonten medal menika, panggenan menika, wonten majelis menika sak perlu derek hormat lahir Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman ingkang kita dereki tindak lampahipun lan kita ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya kelebet saha kecatet dados umatipun ingkang nampi syafaat sugra wonten donya menika lan syafaat kubra wonten akhirat benjang. Bapak Ibu jamaah sedaya, saderengipun dalem matur lebih lanjut kok bilih nggih kula matur samangke wonten lepat lan kekirangan dalem nyuwun pangapunten Pak nggih. Ibu nggih, niki ampun dimaknani kula paling alim, ampun dianggep kula paling sae, mboten sedaya namung pikantuk rahmatipun Allah, wasilah penerantara panitia khususipun Bapak Ketua Lisan ingkang sampun kersa nimbali kula kapulih sowan mriki saestu jauh-jauh saking Lampung. Kula mriki mboten niat muruk mejang guru panjenengan, niat kula silaturahim, mugi-mugi jenengan tampi kanthi sae awake dhewe niki dadi sedulur donya tekan akhirat. Watak sifat sedulur niku gedhe welas asli, ngoten nggih. Dados mungkin nek kula salah jenengan ngapura, jenengan lepat nggih kula ngapura. Ing gandeng kula mriki diundangken ngomong, wong ngomong niku kathah salahe. Nek jenengan diundang mriki kan meneng. Wis senajan si omong dhewe nggih. Muga-muga angger kula ngomonge bener dadi manfaat. Angger jenengan betah meneng tak dongakne barokah. Tapi goleki wong wedok betah meneng ki angel. Wong wedok ki raja omong wis omong dhewe. Mulane wau kula ngaji teng pundi? Kampung Baru. Ana ibu-ibu ket kula dipanggil munggah ngantek medhuk dolanan HP. Ana tapi kene insyaallah. Insyaallah. Kampung Baru sana lho. Ket aku dipanggil munggah ngantek medhuk dolanan HP. Tapi kono nek kene insyaallah. Nek kene insyaallah. Wis muga-muga barokah sedaya. Kula tak ngelem Kanjeng Nabi riyen nggih. Angger kula ngelem Kanjeng Nabi, jenengan atine gathuk mantuk, mantep demen mahabbah, muga-muga entuk syafaat. Enggak kabeh wong Islam gelem maulidan lho, nggih to? Enggak kabeh wong Islam gelem maulidan. Dalile jane mayar jane. Ceritane Abu Lahab ini. Ceritane pas malam Nabi dilahirke nika. Abu Lahab niku ningali rumahnya Ibu Aminah, ibu Rasulullah. Niku ketinggal padang ngoten. Lah Abu Lahab iki bengok-bengok. Bujake Suwaibah iki teluk. Suwaibah, kenapa juragan kaya omahe Bu Aminah kebakaran. Omahe Bu Aminah kebakaran. Tiliki rono. Ditiliki tenan tekan kono aman-aman saja enggak kebakaran. Lah balik meneh Suwaibah. Lah ngapa balik aman juragan? Lah kaya padang-padang malah Ibu Aminah melahirkan. Lahirne babarak nggih. Lah padang-padangnya apa? Nika bayine sing dilahirke ngetokke sinar ngoten nika. Dadi sinare Rasulullah dilahirke iku sinare tekan sundul ares. Sinare iku. Lah Abu Lahab enek sinar kok padange kaya ngono. Dikira kebakaran. Lah seketika iku perasaan Abu Lahab berubah. Malah seneng dadaan. Begitu Ibu Aminah melahirkan, seneng karo bayine Ibu Aminah. Karo Kanjeng Nabi dilahirku seneng. Saking senenge Abu Lahab kuwi budake namine Suwaibah dimerdekake. Suwaibah, hari ini detik ini kowe tak merdekake. Kowe kudu budakku meneh. Lah kono kowe tak merdekake, bantuin kerepotan Ibu Aminah sing habis melahirkan. Lah gara-gara itu, gara-gara kuwi
Abu Lahab mati, siksane kubur diangkat setiap hari Senin. Hari Senin ku lahirin Nabi, gara-gara kuwi suwe dimerdekake Abu Lahab. Abu Lahab mati, siksa kubur diangkat oleh Allah setiap hari Senin. Goro-goro seneng karo lahirnya Kanjeng Nabi. Ini logikane. Abu Lahab sing kafir wae. Kafir lho wi. Abu Lahab sing kafir wae, siksa kubure diangkat goro-goro seneng karo lahirnya Nabi. Apa men awake dhewe sing ora patek kafir, ya ta? Ngono ae kalau ora usah angel-angel dalile. Abu Lahab sing kafir wae diangkat siksane goro-goro seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Apa men awake dhewe sing ora patek kafir. Iki lak rapate kafir to. Lah iya padha kalih kula. Enek kafir tapi rapate ketok. Kula seneng jenengan iki sik duwe kafir ora katang titik, ning ora patek ketok. Lah, muga-muga awake dhewe ora mengazab kubur sing dientekke sampai dengan azab akhirat awake dhewe selamat. Gara-gara cinta karo lahire Kanjeng. Ya dalile kuwi kan. Enak to. Wong Abu Lahab sing kafir senenge aman saka siksa kubur, apa nek awake dhewe seneng. Abu Lahab kurban budake dimerdekake. Lah awake dhewe kurban. Nggih to? Mau selawatan kurban pira? Kurban pira, Mang? Lah iya, engko gara-gara kuwi selamat siksa kubur nggih. Syukur iki sing duwe taruh gratis. Sing duwe sound system gratis, kuwi mlebu swarga. Kabeh gratis. Sak kiyaine gratis kabeh. Mendem iki kok. Bapak Ibu jamaah sedaya, kula tak ngalem Kanjeng Nabi nggih. Kula niku kalih Mbah Yai teng pondok dididik seneng ngalem Kanjeng Nabi. Jaman cilik kula nggih pujian iki. Ngeten. Mbah-mbah niki saged iki. Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajar. Dan biyen nggih pujian pengen kula nek mriki kirangan sik enek pujian apa Pak? Oh tasik nggih berarti padha. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrah manungsa. Nek jengrenge Nabi iki ya padha ae dhewe, ya duwe getih balung susum kulit, ya diuji sakit, ya ngrasake sedih, ngrasake bunga. Basariae padha. Sifat kamanungsane padha. Nging bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa balik utahe Kanjeng Nabi iku kal yakuti kaya watu yakut, kaya watu inten. Bainal hajari ing dalem antarane watu liyane. Lek menungsane padha menungsane, tapi Nabi ora sembarang menungso. Kula ngelem ngeten iki jenengan ikhlas tumbuke mahabbah cinta, muga-muga entuk syafaat. Sing tak elem iki ora sembarangan lho niki. Sing ngelem ya Gusti Allah. Kanjeng Nabi kaya watu inten. Inten lak watu nggih. Tapi ora sembarang watu. Nek Nabi kaya watu inten, kula sampean kaya watu hitam. Padha watune, tapi nilaine beda, regane beda. Nabi menungso, kula menungso, jenengan menungso, padha menungsane, ning kualitasnya beda. Kula Nabi kaya watu inten, kula sampean kaya watu hitam, regane beda. Dijajal, Bu, inten sekilo pira? Gak iso jawab saking larangnya ya. Nek watu hitam sekilo pira? Ya ora iso jawab saking murahe ya. Berarti kula jenengan ki wong murahan, renek regane nek ora gablek karo Kanjeng Nabi. Cara pisang uncitan, didol ora payu kene kethek ra doyan. Pisang nek uncitan, tapi nek digamblokne sak tandane, sak tundune dadi enek regane. Kula jenengan disawang Allah mergo gamblok Kanjeng Nabi. Tak ngelem Nabi nggih. Anta samsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wahol anta misbahu suduri. Lan anta samsun kau Nabi laksana matahari. Yo menungso kok hebate ngono. Kaya srengenge Bu kanthi Nabi iki. Apa watake srengenge? Le nyinari ora duwe pamrih,
gek le nyinari ora milih-milih. Sampai ini song dulu. Orang duwe pamrih, gek ora milih-milih. Hebat tenan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek menyinari kaya srengenge kae, nek madangi kaya srengenge, ora milih-milih. Gek ora duwe pamrih. Ya kula sampean bodoh nyangoni sik milih lho. Untul-untul. Sapa kowe? Putu mbahnya 50.000. Nek untul-untul. Sapa kowe? Ponakannya 20.000. Tekone untul-untul. Sapa kowe? Kudu sapa-sapa ya ora disangoni iki. Berarti milih-milih toh? Nabi ora milih-milih. Anta Samsun, anta Badrun. Anta Badrun, panjenengan Nabi kaya rembulan. Subhanallah. Menungso kok ipak apike ngono. Kanjeng Nabi kaya bulan purnama. Terus bulan purnama nggih. Madangi tapi ra mbloloki. Mulane wong ki umume seneng karo bulan. Panjenengan Nabi ki apike kaya bulan. Mula umume tiyang beneh kuwi mesti seneng karo Kanjeng Nabi. Wong kok ora seneng karo Nabi iso diwalik kuwi mesti wong elek. Sopo? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, lan Abu liyane sing kenal. Umume wong mesti seneng karo Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi anta badrun, engko laksana bulan purnama, rembulan. Umume tiyang niku mesti seneng karo bulan. Enek wong ora seneng bulan, kuwi mesti wong ra umum. Sapa kuwi? Siji tukang maling pitik. Tukang maling wedhus. Tukang maling sapi. Tukang nyuluh bojone tanggane. Aku enggak seneng karo kuwi. Anta nurun fauqa nuri, engkau cahaya di atas cahaya. Nabi kuwi badan fisik ini enggak bisa dikalahkan oleh sinar apapun di dunia. Anta nurun fauqa nuri. Panjenengan Nabi cahaya di atas cahaya. Ini niki etan putih Pak. Oh yuk masjid ini Mas, kalau dikentin niki masjid ini kowe etan kono ya. Anta nurun fauqa nuri tak terang nih. Anta nurun fauqa nuri, Nabi cahaya di atas cahaya. Jadi nggak kena dikalahke cahaya apapun teng donya. Ini umpama Nabi berdiri teng mriki, jumeneng teng mriki. Kok sengingine nang etan. Kuwi ayang-ayange Nabi yo ning etane. Ya bingung ta? Bingung aku bingung. Terus nek sengenge ning kulon, Kanjeng Nabi kok teng mriki. Kok ayang-ayange yo ning kulon. Tahu petuk menungso model ngeten iki. Durung tahu. Nek anak nekat sing niru iki mesti demit. Lah iki nek menungso ning kene sengenge ning mriki, ayang-ayange ning etane. Engko nek sengenge ning kulon, Kanjeng Nabi mriki, ayang-ayange yo ning kulone. Lak ra umum to iki. Nek kula sampean sengenge teng kulon ade teng mriki, ayang-ayange dhewe mesti ning etane. Nggih to? Golek sengenge ngetan awake dhewe mriki, ayang-ayange dhewe mesti teng kulone. Kuwi umum. Nah kula jenengane wong umum. Nabi mboten umum. Ora iso dikalahke sengiar apapun di dunia. Aku ngelem ngeten iki jenengan mantep, matur muga-muga entuk syafaat. Badannya dijogo Allah kesuciane, gak tahu diinceloki kotoran. Dubabatan abatan bijismihil hasan. Badannya Rasulullah gak pernah dipenceloki laler. Logika nalare di tempat kok dipenceloki laler, kuwi mesti enek najise, mesti enek kotorane. Nabi badannya kok tahu dipenceloki laler. Kula sampean ora mung dipenceloki, dirubung. Ya beda, nek dipenceloki kan siji loro, nek dirubung kan akeh. Ya kadang malah ning irung lalere. Berarti enek najise. Ora beres iki. Mulai irung tukang nyosori apa-apa iki. Resik banget. Resik banget. Lakot Allah ini ngelem lho Pak. Lakot kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada diri Rasulullah kuwi tepo tulodo sing bagus anggone kula panjenengan. Allah ini ngelem. Terus sampean bayang nih. Kanjeng Nabi ki wong siji lho Pak. Lah kok iso dicontoh wong sak donya to. Nah, ora hebat. Kula sampean ki wong siji lho, dicontoh wong sak omahe bingungke. Lah piye? Bapake ngongkon sepedok salat tapi ra salat. Ngongkon anake ngaji tapi gaple. Enek kok kuwi. Enek kok kuwi. Enek kok kuwi. Bingungke mboten kuwi. Bu sampean duwe wong lanang ngono kuwi bingung apa ora? Wong wedok diuprak-uprak kon salat dhek ora salat. Anak diuprak-uprak kon ngaji dhek malah gaple. Bingung apa ora ngono? Bingung. Anake bingung kok. Bapak ki piye to? Aku kon ngaji malah gaple. Enek kok kuwi. Koncone koncoku. Lah kowe nek ngomong koncoku mbok lacak.
Bapak Ibu jamaah sedaya, kadang wong lanang ki egois ya Bu ya. Menangi dhewe. Krungu adzan kur kongkon tok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong lanang kur ketak ibu. Mak, apa Mak? Budek kupingmu. Apa to Pak budek-budek? Adzan ki lho. Masjid. Aja salat dhewe wong goblok salat dhewe wingi ngisaan 5 rakaat. Masjid kono. Ya ya Pak, anake loro dijak pisang ben rewet. Ya ya Pak, ya wedi ya, diketak ya. Anake dijak lebet. Ayo le ning masjid le timbang dikamplong bapakmu ya. Anake untul-untul lewat ngarepe bapake terus teko. Lah Pak kowe ra nang masjid. Ora bapak tak tunggu omah ngono kuwi. Bapak itu tunggu omah. Lah wedi omahe digondol keong. Untul-untul tekan dalan adike teko kakange. Kang, apa? Jane sing wajib salat apa cah cilik-cilik tok to? Heeh, paling. Ya ngapa to? Bapak ki tak titeni gur kongkon tapi ora tau salat. Ya sing penting kowe sik cilik dikongkon wong tuwek mangkat. Kowe wis gedhe pengen leren-leren enggak masalah ngono. Ngono kira-kira. Ya ora masuk. Wong siji kok iso dicontoh wong sak donya. Kula tak ngelem Kanjeng Nabi nggih. Ya kula ngelem Kanjeng Nabi jenengan irengne mantep, mantep, mahabbah cinta, muga-muga entuk syafaat. Kanjeng Nabi kuwi wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu. Gak pernah berucap dengan hawa nafsunya, melainkan berucap berdasarkan wahyu. Akale cerdas, atine cerdas. Loh. Wong nek cerdas akale tok kuwi bahaya lho. Ora dibaring cerdas batin. Wong cerdas akale tok ora cerdas atine, kuwi guru ngakali wong. Ora aneh wong tuwa wong bapake dhewe diakali. Wong Indonesia kok kurang wong pinter akeh. Tapi lucu ger cerdas akale tok kejeglong kedengklak karo omongane dhewe, kejiret ketali karo omongane dhewe. Kan enek to nang Indonesia iki. Enek wong ahli hukum. Lah kok kena hukuman. Piye iki? Wong ahli hukum iki kena hukuman, Pak. Pak polisi lah kok disidik. Lha piye kuwi? Pak kiai lah kok didemon. Enek apa iki? Mesti antara laku karo celatu ora pas. Laku karo celatu ora sinkron. Nabi sinkron. Akale cerdas, batine cerdas. Akale Nabi cerdas, tak kei contoh. Enek kepala suku iki papat. Kepala suku iki papat. Masing-masing berebut ingin meletakkan batu hitam sing bernama Hajar Aswad ing sudut Ka'bah. Cara bahasane dhewe ngene wong Jawa. Kang sing berhak meletakkan Hajar Aswad ing sudut Ka'bah aku. Lah sing telu takok. Lah alasanmu piye? Aku kepala suku. Lah nek alasanmu kepala suku, lha iki sing telu ya kepala suku. Sepenakmu dhewe, wong papat iki gerek sing ngalah. Nah, jadi karena gerek sing ngalah, delala sing luwih tuwa kuwi kok ya temu wong. Kan ya enek sih Pak wong tuwa enggak temu wong. Enek to. Aku kan duwe tangga umure swidak loro, iki ngumpulke layangan kok. Mahrib-mahrib. Enek swidak loro tahun ngumpulke layangan. Ora pilih maghriban malah pilih narik layangan. Enek kok swidak loro tahun. Kula mbayahi duwe unen-unen ngeten. Sak api-apike arek sing laku sifate kaya wong tuwek. Terus dibalik, sak elek-eleke wong tuwek sing laku sifate kaya arek. Magrib ngumpulke layangan kuwi arek apa tuwek? Tuwek apa arek? Bar Jumatan rampung assalamualaikum ora wiridan kuwi arek apa wong tuwek? Enek kok ngono kuwi bar Jumatan langsung klepat ngalih. Kuwi arek apa tuwek? Lah sampean dhewe lho sing jawab. Terus niki nggih. Kepala suku papat gak ana sing ngalah. Lah sing tuwa ki temu wong. Sedulur, piye? Iki nek diterus-terusne ade wong papat iki bacokan gitu. Lah piye? Aku duwe ide. Ayo wong papat kita eneke sayembara semacam perlombaan. Ade wong papat to? Heeh. Ayo disi-disian kubungi mlebu Masjidil Haram sadurunge adzan subuh. Lah sapa ade wong papat iki utawa liyane dhewe engko bengi sing dhisik dhewe mlebu Masjidil Haram sebelum adzan subuh kuwi sing berhak meletakkan Hajar Aswad ke sudut Ka'bah. Matuk, kowe cocok kowe oke. Tapi biyen opane oke ya. Wis pokoke tak larasne karo Nusaraya ngono. Mangkat ora bareng. Cekak cerita sampai di pojok Masjidil Haram kepergok diabruk. Kowe
awake dhewe kalah. Kok kalah? Ade kudu legowo, kudu nerima. Kita kalah berempat. Kok kalah? Sudah ada yang masuk ke Masjidil Haram. Siapa? Ayo didelok. Ditingali. Enggak lain enggak bukan. Beliaulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Loh Pak, Nabi hebat. Gurar didisi mlebu Masjidil Haram sadurunge adzan subuh, Nabi enggak iso dikalahne. Nek sampean arep disi-disi mlebu masjid kene sadurunge adzan subuh, menang to wong iki jarang kosong. Sering kosong. Nek sadurunge adzan subuh, nggih to? Angel golek masjid subuh akeh wonge. Akhirnya legowo. Ya Rasul, apa iki raine abang ireng kaya bar tukaran? Nggih. Rebutan apa? Ngeten jeneng Nabi, kita berempat, iki kepala suku. Nah, wau rebutan Hajar Aswad. Sedaya merasa layak, merasa pantas, merasa berhak meletakkan Hajar Aswad ke sudut Ka'bah. Karena kita berempat ya nggak ada mau ngalah ya Rasul. Tak akal-akal tak adakan sayembara, semacam perlombaan. Sinten sing riyen masuk Masjidil Haram sebelum adzan subuh niku sing berhak meletakkan Hajar Aswad ke sudut Ka'bah. Ternyata panjenengan jeneng Nabi. Nah, saking menika jeneng Nabi, kula nuwun tulung mangletakke Hajar Aswad niki ke sudut Ka'bah. Hebate Nabi teng mriki, Pak. Nek cara kula paling tak jaluk watune. Ndi Hajar Aswate? Menika, ngene, wis guru ngene tukaran. Nah, plek wis balik. Ngono ta? Nek kula jenengan iki Nabi ya. Wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu. Tidak mutusi masalah dengan hawa nafsu, tapi berdasarkan wahyu. Wong sing mutusi masalah kelawan hawa nafsune, masalah itu nggak akan selesai, nggak rampung, malah justru menambah masalah baru. Nah, disawang sitok-sitok. Iki ambisi. Iki sing nom tambah nemen iki. Lah sing loro iki malah ambisi banget iki. Hari Kanjeng Nabi ngelepas serban, serbannya dilepas, dibeber, pojokannya papat kayak meja nih. Ini pojokan serbanku lak papat, nggih ya Rasul. Kowe lak wong papat to, nggih, iki padha. Nah kowe sing loro nyekel pojokan iki kene karo kene dicekel sing kenceng aja ngantek lepas. Kowe sing loro nyekel kene karo kene dicekel kenceng aja ngantek lepas. Lah Hajar Aswad endi? Menika ya Rasul, tumpangno dhuwur serbanku iki, pelek. Kowe cekel kenceng ya? Nggih. Kowe cekel kenceng ya? Nggih, aja lepas. Ayo, tak aba-aba maca bismillah. Sebab penggawean apa ora maca bismillah kuwi ora enek barokahe. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Wong papat kepala suku nyekel pojokan serbane Rasulullah. Diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Mlaku telemek sret tekan pojok Ka'bah. Rasulullah sing mlekake Hajar Aswad ke sudut Ka'bah. Melek. Wong papat lega kabeh, wong papat ki marem kabeh, wong papat merasa diwongne kabeh. Lho iki angel lho, Pak. Angel lho iki. Saiki Indonesia akeh keputusan, tapi keputusannya gawe lega kene gelo kono, marem kene dendam kono. Muncul dendam-dendam baru karena keputusannya berdasarkan hawa nafsu. Kayak kuwi semua nabi lho. Semua nabi dibekali wahyu. Pakai contoh melih nggih. Ben tambah mantep lek nyontoh Nabi nggih. Zaman Nabi Sulaiman. Zaman Nabi Sulaiman kuwi enek rong pasang suami istri. Masing-masing duwe bayi. Jadi rong pasang suami istri duwe bayi cilik. Cekak cerita karena profesine dadi tani. Nang sawah, bang teng ladang. Bayi niki enek sing ngomong digawa ning ladang. Diturokke teng gubuk. Cekak cerita ben ra kesoren. Nah, tinggal megawe. Bayine siji iki digondol macan. Lah rampung megawe balik nang gubuk kaget kira pasang suami. Kaget jembleng sak renteng gumun setahun paribasan. Lho, bayine ilang siji. Lah sing wedok istrine masing-masing kuwi tukaran. Yo iki anakku lho iki, pokoke iki anakku. Dene ra trimo. Ora, iki anakku. Ambune lho aku titen, iki anakku. Tengike lho aku padha. Ya anakku. Ora, iki pokoke anakku. Iki anakku. Rebutan bayi siji. Lah sing lanang suamine masing-masing kan bingung. Piye iki, Kang? Lah piye to? Bojoku karo bojomu rebutan bayi ya. Engko nek aku mbela bojoku, kowe mbela bojomu, lah aku karo kowe iso bacokan iki kok. Lah piye iki? Ayo digawa Nabi Sulaiman. Ayo. Gawa Nabi Sulaiman karo gawa bayi siji, Mas. Assalamualaikum Nabi Sulaiman. Waalaikumsalam. Nek apa ki kok njandur gunung men kadingaren ra tau rene-rene. Dia Nabi Sulaiman iki enten masalah. Oh, genah rupamu. Nek masalah rene, nek ora enek ra tau rene. Nggih. Kaya santri nek enek masalah sowan kiai bendina.
nek lagi sukses lali karo kiyaine ya. Enten ngoten niku. Lali. Nah, kene apa? Sing matur siji rasa matur kabeh. Nggih. Niki kula kalih sederek kula niki nganu Nabi Sulaiman gadah bayi masing-masing. Kalau teng griya mboten enten sing ngomong bayi dibetot teng ladang. Lah ilang setunggal kula tangklekne petani sajange dibet gondol macan, bayi kerek siji niki. Lah bojone niki sederek kula ngakoni niki bayine niki nggih ngakoni. Bojo kula nggih ngakoni mboten sing ngalah. Lah niki ajeng tanglet jenengan Nabi Sulaiman niki sejatine bayine sinten? Oh alah. Iki nek ra nabi angel lho, Pak. Ditekok isi tak sitok. Bu, kula. Kowe yakin iki anakmu? Nggih. Tenang, saestu. Bu, kowe yakin iki anakmu? Nggih. Tenang, saestu. Kowe mau ngalah? Nggih mboten. Anak kok ngalah. Kowe ya mau ngalah? Nggih mboten, anak kene wong. Kowe mau ngalah? Mboten ngalah. Kowe ora ngalah, ora. Nek gregetan Nabi yo. Kowe apa enggak ora ngalah? Mboten. Kowe ya ora ngalah, mboten. Wis baine dikek dhuwur meja kene dipapake. Nabi Sulaiman jago pedang, lelak. Kowe ora ngalah, mboten. Kowe ora ngalah, mboten. Ki bayi iki tak belah dadi loro. Lah kowe engko separo, kowe separo. Lah kok sing siji ki cocok ta? Nggih Nabi Sulaiman kula cocok. Sing penting kula keduman, lak wong wedok pekok to ya. Genah mati to bayi iki ya. Lah sing siji nangis. Nabi Sulaiman, piye? Nek bayi niku dengan belah dados kali ki pejah. Ya ket biyen. Bayi dibelah ra mati taruh mati. Bayi niku tanpa dosa Nabi Sulaiman kok badhe dipejahi teng ajeng kula mboten tega. Timbang bayi niku pejah tanpa dosa kula mboten ikhlas. Bayi niku kersane urip mawon. Bayi niku mangsukane sederek kula niku mawon kersane dirawat diramut mbok menawa mengke ageng dados lare berguna. Kowe ngalah. Nggih. Lah kowe engko ora ndek anak, mboten napa-napa mengke kula tak damel meleh. Tapi kini kita ora enak kita ibu dhewe. Ya patut-patute ngaji ning Nusaraya. Nabi Sulaiman masuk. Wis ora usah nangis. Lho mboten nangis piye pun bayi ajeng pecah teng ajeng kula. Ora sida. Aku ngetes sira kloron. Iki anakmu. Mboten. Sebab nalare kale ora ana wong tuwa tega ndelok anake dibelah dadi loro ning ngarepe. Kejaba wong tuwa sing wis ilang akal sehate. Kejaba wong tuwa sing wis minger kiblate. Iki anakmu. Lah kowe gur ngaku-ngaku. Aku yo wis ngerti, jane kowe wis ngerti to. Kowe jane yo wis yakin nek iku duwe anakmu. Gur kowe wegah kelangan, mula kowe ngaku-ngaku. Kowe tak hukum, tak penjara. Nah, selesai. Nabi. Nah, tak kaya contone. Zaman Nabi Dawud, mumpung petuk iki nggih. Ben sampeyan nek nyonto nabi iki sing tenanan ngono lho. Nyonto kok artis. Wis wong desa nyonto artis ya ora kelase. Biyen ki minum-minuman keras ki guru ning kota lho. Saiki pra desa-desa enak. Nek artis mbok tiru minuman keras diombe minuman larang. Minuman larang kae kakek ngombe muduk mutah. Lah sing tutahne panganan nabi. Lah wong kota artis elek-elek susu iki hamburger. Lah iki wong desa hidupe tuwak. Tuwareken mutah. Sing tutahne kangkung, genjer, roncom. Ya ora kelase to. Ya ora kelase. Beda. Padha mutahe tapi sing tutahne beda. Nyonto nabi nggih. Nah, tak dikai contoh ben mantep. Zaman Nabi Dawud kuwi nek ana wong adol tanah. Ngeri urusan tanah kok rawan. Mergo menungso asale kok tanah. Dadi urusan tanah ki ngeri. Siji urusan tanah, pindho urusan wong wedok. Kuwi nek ora tukaran hebat sampean. Iki loro iki. Nah. Nek wong adol tanah, nek cara saiki dipasang plakat ditulis tanah ini dijual. Hubungi nomor HP sekian-sekian, luas sekian kali sekian. Nek saiki biyen ora ngene HP diworok-woroke. Nah, nek sing mara, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Tanah pikir kali iki dakmu, Kang? Iya. Mbok dol, Lah kon pira? Ora kowe iki teko arep ngagen apa arep tuku tenan? Ya tak tuku tenan Kang, tak nggo omah kok. Kon pira, Kang? Ini arep nggo tenan, nggo omahmu tenan wis gak salah larang-larang. Cara mbiyen mungkin dinar dirham nggih. Wis saiki nggo bahasa Nusaraya wae. Wis bayaran 100 juta ya. Ikhlas, Kang? Ikhlas, wong aku sing ngarani 1 juta. Deal, salaman. Deal 1 juta bayar cash. Cekak cerita ben ra kesoren, tak cepete. Nah, terus lak sore. Iki teng kitab dawa lho iki. Aku ndres kitab ate mripatku kuning kok. Lah kono-kono gereng ngrungokne nek cocok mesem ra cocok menjep.
Lah ngene sing deres kuwi. Nah. Deal tekak cerita. Lah karo sing tuku kuwi dicepi omah. Rampung gawe omah, gawe sumur. Sumure sumur gali. Lah pas gali lubang sumur mau, lah kok kaget jembleng sak rendeng umur setahun apa teng jero lubang sumur sing rong dadi mau, lah kok nemu bongkahan emas gedhi lho sak bual. Subhanallah. Emas sapa iki? Kok didirisi lemah. Dia mikir, aku bayar 100 juta kan ra bayar emas iki to. Bayar tanah. Emas iki ra masuk hitungan iki, gak masuk nego. Berarti itu hakku iki. Iki emas iki hake sing duwe tanah iki. Lah tak balekke lah. Balekke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lo ora karo aku? Apa lo kowe sing tuku tanahku to? Heeh. Enak apa kok rene neh? Apa ora marem? Saking mareme Kang aku rene neh. Ngene Kang. Kayak tanah dari sampean kita ancepi omah lo. Iya, terserah kowe. Terus aku gali sumur. Lah kok nengah aku ngeduk lubang sumur kuwi. Lah kok nemu emas iki lho Kang tak gawe rene. Lah ngopo mbok gawe rene? Ngene lho Kang. Ngene lho. Emas iki kan biyen ra masuk hitungan to. Aku bayar 100 juta kan bayar tanahmu iki. Iya. Orang bayar emas iki to. Berarti emas iki enggak masuk nego, enggak masuk hitungan. Iya. Mula iki emas iki hakku Kang. Hake sapa? Hake sampean. Iki tulung emas iki tak pasrahne sampean tompon. Lah jare sing adol tanah, gua aku. Lho, gua. Wis gah. Aku jenenge wis adol tanah kuwi ya. Jenenge wong adol tanah ki lemah kendhuwur medhuwun lapis 7, paribasan kono nek watu krikil telek suket kuwi katut goblok kuwi pen. Aku mau aku niate ra tuku emas kok. Niate tuku tanah kok. Kayak emas. Lah sing adol. Lha aku niate adol lemah ki kabeh aku watu krikil telek katut. Pen. Mau aku tukaran. Iki moh tukaran. Aku yo moh. Ning biyen tukaran mergo kapiken wong. Nek saiki tukaran mergo keleken wong. Padha apike iki, padha moe. Pokoke aku moh, aku yo wegah. Ya piye iki? Ayo sowan Nabi Daud. Ayo. Engko lek sing menang aku. Ya ora yo aku. Karo nggawa emas iki karo ning dalan karo tukaran. Wong do batin iki rebutan apa to kae? Tukaran karo aku. Engko lek sing menang aku, yo ora yo aku. Assalamualaikum Nabi Daud. Waalaikumsalam. Ono apa iki raine abang ireng koyo bar tukaran. Nggih. Ono lungguh sing penak. Sing matur salah siji ae ben ruwet. Ngeten Nabi Daud. Kula tumbas tanah ini sederek kula niki. Gaji 100 juta. Pun rampung kula bayar lunas, kula jepit griya. Rampung damel griya kula damel sumur. Ajeng kerjane kula mboten kuat, kula keduk dhewe. Lah nengah kula ngeduk lubang sumur iku, lah kok nemu emas iki lho Nabi Daud. Nah terus apa masalahe? Masalahe ngeten Nabi Daud. Kula bayar 100 juta kan mboten bayar emas niki. Bayar tanah ngono Mas. Nggih. Lah menurut pemanggih kula, emas iki senes hak kula. Lah hak sapa to kowe? Nggih hak sedherek kula sing adol tanah niki. Lah kok kula sowane dhek mboten purun. Wong model napa niku? Oke, lho mau wong wis adol ki dipek kabeh. Nganggo ning ayel ae. Sing kene moh. Kowe sing adol tanah, nggih. Kowe moh Mas kuwi mboten purun. Lah alasanmu, dan namine tiyang pun adol sate tanah lho Nabi Daud. Lemah nginggil medhun lapis 7 paribasan bumi ku. Penjulan nek watu krikil telek suket lak katut. Apik kowe. Kowe moh mboten purun. Alasanmu ngono kuwi nggih. Lah kowe sing tuku ya moh mboten purun. Alasanmu ngono mau. Nggih, padha moe. Lah nek diadune ngono aku penak. Kowe mah goblok tak peke aku ngono nek aku. Ini aku ora dadi nabi. Nek sampean ora ya ngono to? Nggih. Iki angel. Padha apike lho iki. Nabi Daud batin guyu. Kowe iki jane wong apik, kowe iki ya wong apik. Ning nyugokne masalah apik nek hawa nafsu ya gelut. Wis rasa ado-ado suami istri ya. Suami istri ya, beda karep lak tukaran. Sing lanang kerja entuk duit karo sing wedok. Sing lanang kerjane entuk duit karo sing wedok. Jarak 2 bulan ditakoni. "Mas, apa duit lho ngene iki ndi? Wong lanang aja golek duit. Kene bojo dialokne timbilen matamu ki wetenge kapok lho. Aku ki teko api-api njatuh kon timbilen matamu nyapa iki? Ora usah ngetril-ngetril ngono kok darah tinggimu kumat. Lah wong lanang teko duit bojo ora dijaluk ki apa? Aku ora njaluk, Mak. Aku gur takok. Lah takok terus piye? Ini lho Mak, aku le omah-omah karo kowe wis suwe. Aku ki dipenggayuh di cita-cita.
Aku pengen nyalur listrik, aku isin nek listrik iki nunut tangga. Ngecas HP nunut tangga. Delok TV nunut tangga. Wong sanyo lho colokane ngene tangga. Aku isin nek pengen nyalur listrik dhewe. Ora, aku ora cocok. Sing wedok ra matok. Lah kowe tuku apa, Mak? Aku pengen tuku kursi, tuku sofa, tuku jok lho, sing empuk. Ya penting listrike to, Mak. Ya ora, ya penting kursine. Ya penting listrike kan padang. Lah padang ora nek kursi apa tamu kon klesot. Tukaran. Bu aku tak tekok, apa nyalur listrik iki salah? Apa nyalur listrik iki salah? Mboten. Lah apa tuku kursi iki salah? Lah kok tukaran? Lah kok tukaran? Hawa nafsu. Nabi Dawud guyu no. Kowe iki jane wong apik kowe. Adol tanah kaya emas emoh. Kowe iki ya wong apik nemu emas kok mau ngepek. Lah nek aku ya kowe mah goblok tak pek ngono nek aku. Lah Nabi Dawud wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Gak berdasarkan hawa nafsu. Kowe sing ngadol tanah kowe emoh tenan Mas, mboten purun. Kowe sing tuku tanah kowe ya emoh Mas, mboten purun. Wis ngene. Kowe sing ngadol tanah, aku tak tekok. Kowe duwe anak lanang apa ora? Gadah. Wis gedhe, mpun. Nek dirapekne wis pantes, mpun. Lah kowe sing tuku tanah, kowe duwe anak wedok apa ora? Gadah. Wis gedhe, mpun. Nek dirapekne wis pantes, mpun. Ha ngene, anakmu lanang karo anakmu wedok jodhone. Kowe wong loro besanan. Lah kowe masih kek anakmu sing dirapekke malah. Piye? Oh nggih, cocok, matuk. Lah ngene iki angel lho, Lek. Ngene iki angel. Wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nek berdasarkan hawa nafsu bahaya urusan. Bapak Ibu jamaah sedaya, Kanjeng Nabi niku lesae asli. Ora digawe-gawe. Asli. Nate lho, Siti Aisyah iki jarak. Ya Rasul, sapa kuwi? Kula Aisyah. Menek apa sah? Ngeten Kanjeng Nabi, garwane jenengan kathah niki mumpung kempal. Lah nek sekumpul ngopo? Ngeten kula ajeng tanglet. Garwane istrine jenengan sak menten iki sing paling jenengan sayang sinten Kanjeng Nabi? Lah angel to iki. Jawabannya mungkin Aisyah mengharap, bikin kok jelas aku. Jelas aku ini. Kanjeng Nabi, istrine jenengan sak menten iki sing paling jenengan sayang sinten? Nabi bijaksana. Disawang oh Aisyah ambisi. Jawab ngene. Saiki rung tepat, engko liya dina tak jawab. Ngoten to? Lah sesuk-isuke Kanjeng Nabi budal ning pasar. Beli cincin. Cincine sak jumlah istrine iki mang. Cara songo ya tuku songo, dikeki sipak-sipak. Termasuk Aisyah. Aisyah, kula cincin ki tanda katresnanku marang sliramu. Tak paring awakmu ditampa ya, nggih Nabi. Awas dijaga aja nganti ilang. Nek ilang cincin iki berarti ilang katresnanku marang sliramu. Iki jaga rahasiaku rahasiamu, aja nganti enek sing roh, mung Allah sing dadi saksi, paribasan semut karo lemut aja nganti weruh lan krungu. Iki tak paring kowe, jaga aja nganti reti rahasia iki, aja nganti enek wong roh nek kowe tak kei cincin. Nek kowe bocorke rahasia iki, berarti kowe mengkhianati aku. Nggih Nabi, kula jagi niki. Lah kabeh diwehi cincin sitak-sitak, didhawuhi ngono kuwi. Lah cekak crita ben ra kesoren, tak cepete. Pas kempal sedaya, Siti Aisyah, wah iki kumpul kabeh iki. Ya Rasul, sapa to kuwi? Kula Aisyah. Oh, kowe to sah. Nggih Kanjeng Nabi. Ana apa sah? Ngenten Kanjeng Nabi. Kula dinten-dinten kepengker lak nate tanglet. Sing kita. Nika lho. Garwane jenengan iki sing paling jenengan tresnani sinten? Oh alah kuwi ta. Nggih. Lah niki mumpung kempal sedaya Kanjeng Nabi, kula tanglet. Biyen kan dereng jenengan jawab. Kula pengen jawabane jenengan. Niki istrine jenengan ngeten niki sampeyan niki sing paling jenengan sayang sinten Kanjeng Nabi? Oh, rungokno kabeh ya garwaku. Garwaku istriku sing paling tak sayang kuwi sing pernah tak kei cincin saka emas. Siti Aisyah, alhamdulillah aku disayang. Zainab yang ngono, alhamdulillah aku disayang. Umi Kulsum yang ngono, alhamdulillah aku disayang. Jadi bojone iki kabeh seneng rumangsa disayang.
Lah bojo sakmono kae kok rata kayak cincin. Sampeyan bojo sitok lho cincine baut ya. Dia ingin ning tangan gatel. Cincin kok marai gatel. Ibadate kaya ngoten Kanjeng Nabi. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niku tak bukteke ucapan pangandikane sabdane Rasulullah lemutusi tepat kecerdasan akal. Kecerdasan akal. Kepala suku papat lego. Saiki kecerdasan batin. Cerdas. Ngene, dibuka teng kitab Arba'in Nawawi, lho enten cerita. Kitabnya cilik, tapi coba delok cilik kitab, tapi gedene manfaat. Kecerdasannya batin ketinggal temen. Ngene. Sekitar 14 abad yang lalu Nabi nate dawuh, nate bersabda ngeten. Kumpul kali sahabat. Sahabat, ya Rasul. Suk akhir zaman neng kurepe langit, neng lumai bumi, neng tengah umatku suk akhir zaman. Nanti di akhir zaman bakal muncul akeh wong mlaku ngodok tapi tanpa sandalan. Ngoten Nabi. Enek sing luwih nemen. Napa niku? Bakal muncul banyak budak beranak majikan. Akeh budak nganake juragane. Le dawuh biyen lho saiki kedadean. Ki nek batin ora titis apa ya iso. Nek batin iku ora tajam napa nggih bisa. Zaman saiki kok bisa diprediksi zaman siang. Zaman sekarang kok bisa dibaca oleh Nabi saat itu. Oke, wong melaku ngodok tanpa sandalan. Bahasa kinayah, bahasa yang sangat halus. Diartine mboten iki, Bu? Artine nggih. Ngene. Sub zaman akhir akeh wong melaku ngodok tanpa sandalan kuwi maksude umat Nabi zaman akhir padha ilang wirangi. Maksude melaku ngodok berjalan seperti katakan mencolot gek ra nganggo sandal. Maksudnya umat Nabi zaman akhir iki sok ben sing dawuh biyen saiki ya kejadiane iki. Kata-kata sok akhir zaman ya saiki iki faktane. Mlaku ngodok tanpa sandalan kuwi maksude umat Nabi padha ra duwe isin. Ya le sabda biyen saiki kejadian akeh umat Nabi padha ra duwe isin. Enten mboten saiki? Kok do meneng kaya ra cocok? Oke umat Nabi padha ra duwe isin. Wis tak kei contoh. Gadis mbiyen karo gadis saiki ra padha. Gadis mbiyen kuwi zaman kula teng Jawa lho. Gadis mbiyen ki angger tapian jare, kuwi rapet jarike. Nek ketiup angin kok nglengkap jarike ketok betise ketok kintale. Gadis mbiyen ki isin. Raine berabak abang seminggu rawani metu. Kuwi gadis mbiyen. Lah gadis saiki lho ketok udele merenges ya. Enten to sakniki? Ora duwe isin. Enten mboten? Berarti sabda Nabi terjadi. Nanti di akhir zaman akan muncul di tengah umatku, di bawah kolongan langit, di atas bumi, di tengah umatku akan muncul banyak orang berjalan seperti katak tapi tanpa alas kaki. Ya kuwi umat Nabi, mbuh enom, mbuh tuwek, mbuh lanang, mbuh wedok, padha ora duwe isin, enggak punya rasa malu. Tak kei contohnya nggih. Wong wedok biyen karo wong wedok sakniki nggih boten padha. Wong wedok biyen kuwi angger salah karo sing lanang. Kok digetak, dhek ndingkluk. Wedi karo sing lanang. Kuwi biyen. Lah saiki digetak sing lanang getak gentan ya. Muni piye Pak, aku tak kabruk tampah rae musisan wae engko. Wong wedok kene sak komplok ra ketok wong lanang jare ngeplok bongak-bongak, tak tabok deprok wae engko. Sing wedok utak sing lanang langsung mengkeret. Oh, guyon apa? Guyon sing penak nang durungane kuping. Guru sing ora ngono kuwi, sing lanang mengkeret. Diketak sing wedok. Wedi kuwi biyen saiki malah nglawan. Tak kei contone ya. Ora duwe isin. Mantu biyen Pak karo mantu sakniki mboten padha. Mantu jaman biyen ki nek tunggal sak omah melok maratuwa, kuwi nek tangine kedisikan maratuwa isin. Biyen saiki ora. Biasa. Tangine mbangkong malah buka tutup sego. Matengan, Mbak? Heeh. Tak sarapan ya, Mbak? Heeh, mantu koclok iki. Enten nggih ngoten niku. Lah, berarti sabda Nabi terjadi akeh wong mlaku ngodok tapi tanpa sandalan. Maksudnya umat Nabi zaman akhir orang duwe isin. Nek tak kei contoh. Zaman kula sik cilik. Bapak kula niku ajeng rewang ning hajatan, pamit kalih kula.
Lah aku anak mbarep kok dipamiti. Le, Pur. Nggih, Pak. Iki bapak karo mama rewang ning hajatan manten kae. Kowe nang omahe, nggih. Awas aja dolan-dolan, nggih. Adike dimong, nggih. Awas aja nyusul nang kono ning hajatan nyusul lak giyecek ndasmu kowe. Ngisi-ngisini wong tuwek kaya ora kapan. Kene arep mangan wis tak blete pitik. Wis diulahi karo mamamu. Pangan nang omah karo adine. Awas nganti nyusul ning hajatan tak giyecek ndasmu kowe. Nggih, Pak. Kuwi biyen. Kuwi biyen. Saiki ora. Saiki malah Pak mboke kon rewang nang hajatan, malah sak anak putu digiri jak mangan kabeh ngene sing diajak. Iya ora? Iya ora? Ora duwe isin. Enten nggih ngoten niku. Zaman biyen iki anggar cedhak masjid ngene iki. Anggar cedhak masjid iki. Kok maghrib burung wadan, kok ora iso mangkat, kuwi pilih ndelik, ora ngetokke raine, isin ora jamaah. Kuwi biyen, lah saiki malah wani dagang tuwak nang mburi maman. Enten nggih? Kanjeng Nabi diparing kecerdasan batin. Pas terjadi akeh wong mlaku ngodhok tapi tanpa sandal. Ora mek kuwi tok lho sahabat. Enten meneng kami ana meneh. Napa niku? Bakal muncul banyak budak beranak majikan. Akeh budak nganake juragane. Majikane sapa, budake sapa? Ayo diurai satu-satu. Ngene. Nek ana wong tuwa sugih, wong tuwa sugih to ya. Anak lak kaya raja. Gitu, Pak. Njaluk motor tukokne, njaluk laptop tukokne, njaluk HP Android beliin, minta mobil beliin, minta kawinin. Terus njaluk barabi, njaluk gawe omah gawe iki. Nek wong tuwa sugih lho, anak kaya raja, njaluk opo keturutan. Lah saiki diwalik. Kowe nek sing sugih anake. Nek sing sugih iki anake. Wong tuwa dadi raja, blas malah dadi kongkonane anak, dadi kesete anak, dadi gedibale anak, dadi jongose anak, dadi babune anake dhewe, dadi budake dlondonge dhewe. Enten nggih? Mak, apa nduk? Kowe nang omah ae rasane ndi aku nang pasar delok. Ket tole sik turu kowe nek ngilir nangis gawene susu-susune nang kaleng. Iya nduk, diruwakne nang ngomong, iya nduk. Gumbalane engko nek udan dintasi, ora sapine-pine nek sak popoke dulu dintasi kabeh. Iya nduk. Engko nek anak tamu gawe wedang kae, gulone toples. Iya nduk, aja kakek gulone larang, iya nduk. Timbange tengah-tengah ngantuk ya anak gumbalane kae apa kabeh dintasi wis cukup, ya kaca-kaca dilap karo lantene dipel. Iya nduk. Wong tuane mantuk-mantuk dikongkon anak wedok. Enten mboten ngoten niku? Malah enek. Mak, anakku nangis panas lho, Mak. Mongen, Mak. Dhek sing gawe anak, anake panas kene mboke. Engko gawe neh. Ngono kuwi karepmu. Ngger panas kene mboke. Oh, dhek sing gawe panas bingung. Enak ngono kuwi. Dadi budake anak. Nggih, mboten? Duwe anak wedok lakone kaya ngono, duwe anak lanang malah nemen. Anake lanang balik ke Jepang petita-petiti. Kowe nganggur ora, Pak? Yo nganggur. Ngopo to? Tak kongkon yo, Pak. Kon ngopo? Iki ngene, Pak, aku anggere hab dapur nang pas omah kawon. Tapi sudah rusak kayak sekalian gawe sekalian aku gawe kamar mandi karo WC. Aku isi nek kancaku teko ngisi ning sorpring iki tak gawe ning WC kan, Pak. Iki nek dhuwit 50 juta, Pak, budal nang toko bangunan. Golek semen sak cukupe, wis sak cukup, besi sak cukup. Bapake lho klitih-klitih mangkat. Enten mboten ngoten niku? Banyak budak beranak majikan. Budake sapa? Wong tuane. Majikane dlondonge dhewe. Akeh wong tua dadi kongkonane anak, akeh wong tua dadi kesete anak. Nabi dawuh biyen saiki terjadi. Batin titis to. Terbukti to. Hebat tenan Nabi nek to. Akeh budak nganake juragan. Budake wong tuane, juragane anake dhewe. Sik gumunku lho. Wong tua dikongkoni anak kok gak lara ati to. Biasa. Biasa orang ganjel ning ati, biasa. Tonggoku ki tak tekoki. Mbok De, apa Pak Yai? Sampeyan dikongkon-kongkoni anak ngono kuwi ora nesu, ora tersinggung. Ah, mboten Pak Yai, biasa pancen anak kula kaya asu kok ngono. Aku mak terakat. Terus anake ning mburi ngelokke, "Mboke asu kan kowe," ngono to. Tibake keluarga asu. Ya wis kon ngapake keluarga asu. Mulane sing hati-hati. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa'abawahu yuhawidani ya ayunasirani ayumajisani. Kanjeng Nabi dawuh
Kanjeng Nabi dawuh setiap maulud, setiap anak sing dilairke kuwi netepi jaladren fitrah suci. Kirek bapak biyunge arep ndadekake anak kuwi Yahudi, Nasrani apa Majusi. Sunan Kalijaga nggambarke anakmu kaya wayang. Wayang iki kok kulit, kok lulang. Anak lak kaya wayang. Wayang kuwi kok kulit. Kapan sih berbentuk kulit ini nak netral? Tapi begitu kulit diolah, iso nyenengne, iso gregetke. Ya asale kok kulit kok lulang. Kapan sih berbentuk lulang, kulit kan netral. Tapi begitu kulit mau diolah, dikum, berarti kum dipenteng, berarti penteng dipasah rata, berarti pasah rata diamplas alus, berarti amplas alus digambar. Lagi sing menentukan, digambar, ditatah, dicet, dadi Satriya, dadi Arjuna, dadi Janaka, dadi Pandhawa. Iki asale kulit iki. Tapi dadi kulit nyenengne mergo digambar apik. Kalau iki wayang apik, dalange seneng. Kalau dalange seneng dikeki tenger. Tengere piye? Dicekel cek nganggo tangan tengen. Terus disuluki. Yah ning talaga kadilangit. Ngantuk turu. Iki jam enak-enake turu. Aku mau ngantuk era karuan. Tekan kene melek. Ngabote. Nek kula yakin iku dituru Pak Tenggiya. Dalu melek. Yah ning talaga kadilangit. Mahambang kang paskolan upamaneka. Wayang apik. Mergo digambar apik. Tapi enggak kabeh kulit dadi satriya lho. Enggak kabeh kulit dadi Pandhawa, gerek lemu gambar. Lah saiki diwalik. Kulit sing mbok kum, berarti kum dipenteng, berarti penteng dipasah, berarti pasah diamplas, berarti amplas terus digambar. Berarti digambar ditatah, dijet, dadekne bola kiwa. Lah dia dibuta. Iki ya kulit. Iki asale kulit, tapi dadi kulit sing ra nyenengke. Gandeng ki wayang elek, dalange ora seneng. Kono ora seneng dikeki tenger. Tengere piye? Dicekel nganggo tangan kiwa. Ya disuluki Pak, tapi suluki wong nesu. Tukayayah sinipi. Jodro mawe ngwingis netra kocak ngondarandir. Wedanane rombranang pindho kembang warawari bang. Delokane gelegere. Melek mripate metu omah gelegere gak nyenengke blas. La dalah. Bojleng iblis laknat pada cek-cekan lung di Dewang Kaleludra. Manik Raja Dewaku sapa iki? Ana bayu tangante ora diruwat gaglak dening aku Sang Bathara Kala. Tak untal malang kohengger dasar aku ket mau urung badhok. Ya buta masa dahar. Yo, anakmu arep mbok dadekne piye? Anakmu arep mbok dadekne bola tengen apa bola kiwa? Monggo. Anakmu arep mbok dadekne Pandhawa apa Kurawa? Monggo. Anakmu arep mbok dadekne satriya apa buta? Silahkan. Anakmu arep mbok dadekne santri apa sontrot? Terserah. Anakmu arep mbok dadekne celeng apa celengan? Monggo. Nek mbok dadekne celeng, nyrutuk nyasak wong tuane dhewe. Tapi nek dadi celengan, bakal dadi deposito simpenane wong tuane benjang wonten akhirat. Nah, nek dadi wayang apik, aku ki yo ngerti jane sampean ra paham. Tapi iso ngira-ngira nek iki wayang apik to. Lah cirine wayang apik kan penak. Dicekel dalang nganggo tangan tengen, kuwi cirine. Terus wayangnya cilik mergo seneng poso. Terus sirahe dingkluk. Nah iki cirine wayang apik. Dadi kaya pari kae. Pari nek saya tuwek nek apik, kuwi saya dingkluk. Pari kok saya tuwek saya ndangak iki pari pekok kuwi. Lah saya tuwek kok saya nduwangak iki pari edan apa? Paham toh? Nah, kira iki wayang apik. Wayang apik. Jenenge sapa? Arjuna. Arju ngarep-ngarep ingsun niki najatan. Arju najatan, Arju ngarep-ngarep ingsun najatan ing keselamatan. Nek ngarep-ngarep slamet aja salah manggon. Manggone kudu bener. Ning ndi? Ning Madukara. Madu ndawakna sira karo aing wacan. Tegese seneng maca Quran, seneng maca kitab. Nek seneng maca Quran, maca kitab entuk panggonan sejati sing nentrepke ati. Ning ndi kuwi? Ning Janatuka, dadi Janaka suwargamu. Suluke ganti. Anjrah ingkang puspita arum
kasiliring samirana ombre sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning triya nah enak toh sampean yo ora paham tapi iso ngira-ngira nek iki wayang apik toh tak condrone sampean rungokne aku yo ngerti sampean enggak paham tapi sampean mesem aku wis marem kok wis rungokne sampean sinambet bungkur lenggah mabuku Susilarjo muga pinungkul lir kadya kandha ing Bantala lah punika ta satriya pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka permati ya Sang Mahabau satriya bagus warnane detek-deteksa pangawak tirta guwa teja tur pasomane tajem polatane ngegreng jengguring ispatane pinanting katon kebagusane dasar sekti mandraguna datan tedas tapak paluning pandhe sisaning gurindo otot kawat balung wesi keringet wedang kopi bloboke tabe maksudnya ampun ra kira-kira ngono Pak ya sampean tegang tak plencengne nah wayangnya apik kan mlakune nengen wayangnya lek mlakune ngiwa yo anak apik kan gerek sobone to Pak jajal Bu Bade apa kowe roh anakku roh kae ning pondok Darul Falah ses sobone rono tenang jajal salah manggon mbok yu apa kowe roh anakku roh kae nang perapatan sik nuwak kae aduh Pak gawe ulah apa neh lontong sitok iki walah lele mbiyen lara tak tambakne bodoh tak pinterne cilik tak gedene bosing gerang dadi kaya ngono kelakuanmu biyen ngerti bayi gerang berarti tak ngono biyen bayar tak rumah tak remet kowe getun le meteng ya padha-padha eleke sampeyan duwe anak lanang bandot karo duwe wedhus bandot ki padha nakale mending wedhus bandot sampeyan duwe bandot lanang no akal metu kok kandang loncat mlebu ning kandange tanggane ngetengi wedhus sak kandang tanggamu seneng matur nuwun Kang bandot muncul mlebu kandangku lah kok wedhus sak kandang meteng kabeh kowe nek mana tak kei telu ya wedhus bandot dajal duwe anak lanang metu ke omah ngetengi anake tanggane matur nuwun ora antem cengele ya aman ning pondok to santri nek ning pondok iki kaya niki nah wayang sak kotak sing entuk Banyu Perwitasari mek niki tok alon-alon Pak nggih kula mun kuwesel niki kadung siapi wayang karo panitia iki ora tak lakoni ya piye alon-alon nggih wayang sak kotak sing entuk Banyu Perwitasari mek niki tok niki tok iki gambaran santri sing ra duwe udon karo kiai gambaran murid sing ora tau mbantah karo gurune gambaran anak sing ora tau nglarakne wong tuane ya iki kula suwe penak sampeyan rungokne mongko sejatining tumuwuh patuning mung tawas eling eling lukitaning alam kadi cobaning dumadi sejatining kasan saya yakti pangreksane urip lah punika ta satriya Pandhak Pandhawa kekasih Raden Werkudara inggih Bratasena Bima Ngalaga Gandasamaja Kusumadi Lagaya Sang Abilawa Godhek Wok Simbar Jaja Rawiya sekempel sisih ngegreng jengguring ispatine pinandhang katon kebagusane Sang Werkudara ngagem busana apa ta busanane Sang Pandhak gelung minangkara cinandhir gondhek ngarep dhuwur mburi tegese sang sena datan karo marang dununge kawula Gusti ya iki didhawuhi gurune gak tau bantah Werkudara apa durna bapakku ya guruku nah lek santri tenan ngarani wong tuane bapakku ya guruku iki santri maksude senajan sak huruf sing diparingi guru marang murid ikulah bapakmu di dalam agama bapak dalam agama senajan wis tau ngei ilmu walau harfan senajan sak huruf ya ini Werkudara apa turna bapakku ya guruku yen kowe pengen golek ketentraman sejati ini ketentraman ngajilmu hakikat ilmu golek sangkan paraning dumadi tara
kowe kudu bisa golek 5 perkara sing manggon ana kuku Pancana kanggo agem to. Apa 5 piturna bapakku ya guruku? Siji ngger, golek ana kayu gong susui angin. Kaping 7 golek ana tapake kuntul melayang, kaping 3 golek ana gali kangkung, sing nomor 4 golek ana siti kang kemendem bumi, lah sing nomor 5 to. Apa kuwi nomor 5 bapakku ya guruku? Sing nomor 5 ngger, golek ana kodhok kang bisa ngempuli lenge ya ngger. Wah, angel kuwi. Angel kowe ora budal. Budal apa ngestune bapak makan tanpa ana mangkat. Aja tadi budal. Ora ame aku pas nonton. Lah kono tegang tak plenceng. Ki puatuh. Sampeyan delok wayang Werkudara niki. Niki nek mlaku tangane kan werna loro. Nek gak ngene, iki mesti ngene. Nek mlaku, nek ra ngene, iki mesti ngene. Nek ngene Werkudara berarti nduduhke kuku Pancanaka. Nek sampean ora paham, Pak. Delok wayang kok delok sing dene kok. Lah sing genah niku lho Pak Yai, lah ya sing blenek-blenek kuwi. Biyen niku lak akal-akale wali to, Pak. Sunan Kalijaga iku dakwah ning Jawa. Ya wong Jawa, pripun Kanjeng Sunan? Ya nyembah Gusti Allah ya. Lah protes. Allah niku sinten Kanjeng Sunan? Lah kowe porong ro, dereng. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah ki Tuhanku, Tuhan sampean. Lah kok ngeyel. Lah nek Allah Tuhan kula, Tuhan jenengan Kanjeng Sunan, selama iki Tuhan sing tak sembah ki ketok. Lah kok nek Tuhan jenenge Allah ora ketok. Teng pundi manggene Gusti Allah Kanjeng Sunan? Iki nek dijawab langsung bahaya. Sunan Kalijaga wis tekan hakikat, wong Jawa saat kuwi syariate urung jejeg. Monggo dijawab nganggo sanepan, fa'tabiru ya ulil absar. Itu ayat yang lain, fa'tabiru ya ulil albab. Gawe yo ibarat, gawe yo perumpamaan, gawe yo sanepan. Ini wong kang duweni angkal sempurna. Terus Kanjeng Sunan jenengan kedah tanggel jawab, kejak nyembah Tuhan kok mboten ketok. Tempundi manggene Gusti Allah Kanjeng Sunan? Lah dijawab karo gamelan. Raning kono, raning kono, raning kene, raning kene, raning kono, raning kono, raning endi, raning endi, raning kono, raning kono, raning kene, raning kene, raning kono, raning kono, raning endi, raning endi. Tempone dicepetne, raning kono, raning kono, raning kene, raning kene, raning kono, raning kono, raning endi, raning endi. Kendange nyaut, ge endang, pak nyembah Gusti Kang Maha Agung. Kembulemu niku biyen ya paham, saiki ya gur delongok. Nonton wayang direwangi budal ramah ripan rangisaan dialik ra subuhan lungguhe cedak kenong entek lemper sepiring radong. Ora dijekke. Ya iki manut. Ini dicondre nek artine lho, Pak. Nek artine. Santri patuh. Terangke mboten niki? Nutut mboten dalem. Kon goleki kayu gong susue angin. Bila ra santri patuh apa gelem? Lah santri kon goleki 5 perkara, golek ana susue angin, tapake kuntul melayang, galihe kangkung, siti kemendem bumi, kodhok kang bisa mulang. Barang 5 ra ketok mata iki ra santri patuh apa gelem? Wong bojoku takon goleki rek emoh. Pilih tuku wae. Lah Mas tumbas mawon lho kepanggih dereng karuan malah ngesel-ngeseli. Aku kira perkara rek yo ngetes kowe lho manut karo wong lanang apa ora. Nah, kon goleki susue angin. Iki diambil dari Quran. Qurane piye? Aqimis shalah li dzikri. Kan iki gambaran salat to, Pak. Iki nek melakukan meloncat. Qurane piye? Inna sholata kanat alal mukminina kitabam mauquta. Sak temene salat diwajibne wong mukmin iki ditetapne mukmin wis ditetapne wektune. Salat ditetapne marang wong mukmin ditetapne wektune. Lakune meloncat iki. Jeleng subuh, jeleng luhur, jeleng asar, jeleng maghrib, jeleng isya. Lagi dalang tangannya ra giduk balik neh. Jeleng subuh, jeleng luhur, jeleng asar, jeleng maghrib, jeleng isya terus melompat. Enek dalang lakone Werkudara kok ora melompat iki dalang kesel kuwi. Lah iki rumus kok. Rumus. Dia nek melakukan gereng. Nah, tangannya kene gereng. Wah. Kene gereng. Wah, kuluhu bisu wong sewu padha turu, wong selesa padha utawa wong seketi padha mati nglencir kari siji, bubar-bubar saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pandhawa 5 irang Werkudara niki ringkih ra kekuatan. Kaya wong Islam ilang salate, ringkih ra duwe daya, Pak.
Dadi wong Islam kok ora salat, ya kaya Pandhawa ilang Werkudara niki, nanti kekuatan. Ringkih. Gambaran wong salat kan tajem pikirannya. Kan lompatan Werkudara dicontoh sip. Sang Werkudara awit cilik nganti dewasa, yen tindak ra tau netitih. Nitih kereta jebol baeng kereta, nitih jaran pedhot bangkeane jarane. Nitih gajah pedhot kula-ulane. Sang Werkudara tindake amung melompat. Lompatane Sang Werkudara adohi 7 pandeleng. Iki nek mlaku melompat, sak lompatan adohi 7 pandeleng. Lho, 7 pandeleng ki adoh lho, Pak. Wong sak pandelenge adoh, maksude piye? Werkudara lak gambaran salat. Deloken wong salat. Allahu Akbar sedekap taplek. Awake badane jasate teng mriki, tapi jangkauan pikirane wong salat kaya lompatane Werkudara, lap adoh ngendi akhirat. Adoh tapi pasti. Lho, wong ahli salat badane teng mriki, tapi jangkauan pikirane wong salat kaya loncatane Werkudara, lap adoh ngendi akhirat. Adoh tapi pasti. Lho, duwe kepastian nek akhirat ki enek, kuwi ora ditembus karo salat gak mampu. Lha nek tangane nek ngene duduhne kuku Pancanaka. Kuku kuku kuat, ponco iku 5, naka iku landhep, landhepe 5 perkara. Maksude wong ahli salat kuwi pikirane landhep. Jajal lho, mendung peteng ora nggawa jam ning sawah ning ladang kebon. Krasa. Kang aku tak balik sik ya. Ya ngapa? Aku rung luhur anak. Ya kok roh kowe. Mendung peteng ora nggawa jam kok roh nek wektu lur. Aku kulino ah. Lho krasa. Ngarit yo ngono. Aku tak balik sik, Kang. Ya ngapa? Urung asaran. Aku ora ngasaran. Kok roh kowe iki mendung peteng kok ora nggo jam. Aku kulino ya niki ngasaran, krasa. Njajal lek wong ora tau salat. Apa roh? Apa roh? Ane kancane-kancaku nderesi mangkat jam 3, dadi ra subuhan. Enek kok kuwi kancane kancaku. Mangkate jam 3 bengi. Lah nggo batrek didelek bathuk padang. Sing padangan ya wite karet tapi atine malah peteng. Lah ora subuhan biasa, enak kok kancane kancaku, enak kok. Kancane kancaku. Enak aku. Nek wong ahli salat padang pikirane. Kon goleki susuhe angin. Iki dalil Qur'ane piye? Aqimi shalah lidzikri. Akim ngedekno sira as-sholata ing salat. Iki muhatabe mufrad lho. Akim ngedekno sira. Siji-sijine wong. Muhatabe mufrad iki. As-sholata ing salat. Salat kudu ngadeg, kudu pujeg. Kudu dalam kondisi sakit oleh geletak, tapi sing geletak cukup badane, salate ra oleh. Itu lho iki. Itu dalam kondisi udunen bokongmu oleh lungguh, tapi sing lungguh cuma bokonge lho, salate ra oleh. Lah nganti salate jangankan kok ambruk, rusak kabeh. Rusak kabeh. Kula jenengan kuwi urip mapan mergo salat. Nek salate ora dadi, kabeh ora dadi. Enek nilaine ibadahmu kabeh mergo salat. Salat iki kaya angka 1 ya. Poso kaya kondol, zakat kaya kondol, haji kaya kondol. Dadi nek nilaine nek ora salat, salat iki kaya gambare kaya angka 1. Poso kaya kondol, zakat kaya kondol, haji kaya kondol. Pengajian ngeten iki kaya kondol. Dadi nek nilaine. Dadi nek sampean wis menghadap kiblat, salat takbiratul Allahu Akbar sedekap kaplek persis kaya angka 1 ngadeg. Kok gelem poso berarti ndole jejer dadi 10. Lah siji dijejeri ndol kan 10. Kok gelem zakat berarti ndole 2 dadi 100. Kok gelem haji berarti ndole 3 dadi 1000. Kok gelem ngaji ngeten iki ndole dadi 4 dadi 10.000. Saya bawa kae ndole gede nilaine. Sempenting ning arep wis angka 1. Tapi nek sampean ra salat padha karo ra ndek angka 1. Kerjanamu poso, zakat, haji, pengajian. Poso, zakat, haji, pengajian. Ya padha karo ndol teng gluntung argo ngopo iki? Gek nek nilaine. Jadi goreng Bapak ya, ya goreng ini ndok pitik lan ndokmu. Goreng yang mutah kabeh ya. Ada nilainya. Mulane wong tuwa mbiyen kok paham didhawuhi ya krana Pandhawa 5 kuwi nek ilang Werkudarane ringkih, lemah gak ada kekuatan. Kaya wong ibadah nek salate. Kula jenengan diajeni Allah, dihormati Allah, diregani Allah mergo ibadah lho. Wis ngene. Raten-raten wae. Gini. Sampean rasa salat. Ya. Karo kebu kae kan ra salat to. Kebu kae ra tau salat to ya. Iki penak-penakane lho, damai-damaiane. Ora rasa nesu biasa-biasa wae. Kebu kae ra tau salat ya. Uripe. Engko nek mati, lak dadi bangkai. Ya ta? Terus sampean yo rasa salat. Engko nek mati, lak yo dadi bangkai. Padha-padha bangkene.
Tapi bangke menungso sing ora salat karo bangke kebu, batang kebu sing ora salat, isi larang batang kebu sing ora salat. Aku bukekke. Kebune tanggaku ki mati to. Asem Kang Pur, kebuku mati. Lah dijaluk tanggane. Nek tak peke, peken batang kebu nggih ngopo? Kowe kelas, yo kelas, dipek. Lah karo sing ngopek mau ditugel gulune del jiko ndase. Bar jiko ndase ben awet dipurmalin. Ndas kebu mau. Berarti mau malin terus disemprot minyak wangi ces terus dipernes mau weling kae. Lah dekek dhuwur lawang. Ngono. Lah kok tanggane dolan. Apik men kuwi. Apa kuwi? Lah ndas kebumu. Kuwi apike to. Nek tak tukune 1 juta, ojo. Lho batang ndas kebo lho. Padahal ora tau salat kuwi. Ndas kebo lho, batang ndas kebo dituku 1 juta ora oleh. Larang to. Nah, jajirno karo batang musuk, sampean urip ora salat, gek mati. Terus karo anak putu nggo kenang-kenangan tugel gulune del jiko ndase. Jiko ndase lah engko jajal dijejer larang di. Kok larang di? Sampean urip ora usah salat ya. Nah, begitu mati klepek kan dadi batang. Dijejeri ku batang kebu karo batang ae larang di jajal. Nah, tugel gulune del jiko sirahe ben awet kaya formalin. Berarti formalin terus di minyak wangi terus di pernes ben beling dekek dhuwur lawang. Sing arep nyang 1 juta sapa? Plora ngedeni anak putu ya. Larang batang kebun to. Akim misolah lidikri. Akim ngedengno sira as-sholata ing salat. Tujuane aja dipedhot nang kene iki. Oke wong dalil iki dipedhot. Akim misolah ning salat tapi lidikri bar salat ora tau dikir akeh. Mbah Yai kula ndawuhi kula, nggih. Nggih, Mbah. Wong salat, bar salat kok ora zikir, kuwi salate angel kon ikhlas. Ngoten, Mbah. Iki tak kantongi. Wong salat kok bar salat ora zikir, kuwi angel salate kon ikhlas. Nomor 2, wong kok salat, bar salat kok zikir. Bar zikir metu ke masjid kok ucapane ora apik, tumindake ora apik, moko zikir karo salate mau ya urung iso ikhlas. Mula digambarne cara Sunan Kalijaga kaya wayang niki. Sang Werkudara ngagem pupuk Mas Trinaka jarote ngasem. Tegese budine Sang Werkudara ngrawit kaya jarote ngasem, berbudi lan bawa laksana. Wong nek ahli salat iki kaya pupuk Mas niki. Pupuk Mas. Maksude wong nek wis ahli salat, apik ucapane, apik tumindake. Mula digambarke golek ana susuwe angin. Dalil Quran lak mau aqimi shalah niki. Cara Sunan Kalijaga nyilih bahasa. Golek ana susuwe angin. Susuh ki panggonan, angin kuwi napas. Napase menungso kuwi mlebu metu. Nek wong kuwi ahli zikir, mlebune napas nyebut Allah, metune napas nyebut Allah. Dadi Allah nganti nyusuh ning ati iki. Kebak karo lafzul jalalah, penuh dengan nama Allah. Nek wis kebak karo nama Allah ning dodo iki, iblis enggak punya tempat di dada ini. Setan enggak punya nggon ning kowe iki. Mula bahasa guyone, setan ora doyan demit ora ndulit, mak lampir ora mampir. Bahasa guyone. Sakit nampi nggih. Awake dhewe dadi larang mergo ning jero iki ada nama Allah tersimpan ngene. Kula nganti nyusuh ning ati, nyusuh ning dada iki. Susuwe angin ya mriki. Nek sing nyauri susu angin jare kompo. Itu kuwi. Susu angin yo kuwi. Ngene tak kei gambaran. Kula gadah rencang teng Pekanbaru. Ku duwe cincin kae lho akeh. Ngertos akeh? Watu cincin batu. Nah wis tuwek nganggo akeh tak guyoni. Wis tuwek nganggo akeh kaya tesi. Kang Pur belum tahu kau. Iki mahal. Tukuku ning Pekanbaru. Lah yo mampu kono. Lah iya. Piro kuwi? Iki 20 juta iki. Aku heran, Pak. Batu sakmene lho 20 juta. Ngakeh ali-ali cincin, paham iku nggih. Sak melinjo e. 20 juta. Apa yang menjawabke iki larang? Aku penasaran. Mosok 20 juta? 20 juta Kang Pur. 20 juta. Nyilih didudut arek. Tapi hati-hati lho 20 juta lho iki. Didut. Ah, yo. Lah cincine tak cekel tak terawang ning lampu kowe. Lah kok jero watu nek tulisane Allah. Sampean bayangne. Watu kelebon nama Allah siji 20 juta. Lah nek jadamu kelebon nama Allah nganti nyusuh ning ati, Allah ling regani sampean ra mung 20 juta. Swarga lho saisine PN, panganane panganan, minumane minuman, widodari PN nganti klempokan ngono PN kabeh ngono. Allah ra hitung-hitungan. Sampeyan ngejak hitung-hitungan Allah malah tekor. Sakit nampi nggih.
Kaping pindho ya ngger, golek ana gali kangkung ya ngger. Wah, angel kuwi. Angel kowe ora budal. Budal apa pangestu bapa tampan mekat dhewe menyang budal. Goleki gali kangkung. Maksude wong ahli salat kuwi kaya gali kangkung, galih kuwi ati kangkung linuwih. Maksude apa? Jembar. Wong ahli salat kuwi jembar. Sumpek kok kaya apa waktune. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eren-eren Kang, leren, adzan. Jembar to. Jajal ora salat. Ora muring. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ora cangkeme sapa lho, bengak-bengok. Tak kapuk sisan. Ora ngerti wong kesel apa gitu kae. Kaya Islam dhewe. Boyong koko nyapa lho. Lah kok nadan kon ngeseni dheke sak rampunge pegawean yo rugi lho. Nek to adan kon ngenteni wong nyambut gawe rampung kabeh. Bapak-bapak kula badhe adan pun do rampungan dereng. Durung, ora sida. Ya ora mungkin. Galihe kangkung, galih ati kangkung linuwih. Lah wong ahli salat kuwi duwe ati linuwih, iso nrimo perbedaan. Ibu-ibu iki karo rumah tanggane kuat, kena barokah salat. Lho rumah tangga mutuh kadang-kadang sing kuat ngempet wong wedok. Wong lanang nek dilarakne ati wong wedok, disakiti langsung muni tak pegat kowe. Lho lara ati wong lanang, tapi wong wedok ngempet iki to. Atine kuat. Mak, apa nduk? Aku krungu desah-desus to, Mak. Apa to, Nduk? Aku krungu desah-desus jare kowe karo bapak arep cerai pegatan. Lah kok aku piye, Mak? Aku melu sapa? Walah, Nduk. Bocah iki sore kok ya wis krungu masalah wong tuwa. Jane sapa sing ngomong iki? Heeh to, Mak. Kowe arep pegatan karo bapak to. Demi aku aja pisah lho, Mak. Ngene lho, Nduk. Aku jane lara ati wis sawetara. Bapakmu nglarane ati wit kowe isih bayine kandungan ketek kowe wis lulus SMA. Aku jane kaya ngempet karo bapakmu. Aku jane nek kelingan kowe ora tega nduk arep pisahan karo bapakmu. Tapi aku kelingan kelakuan bapakmu kaya asu tenan kowe gak kuat-kuat aku. Mama kok ngomongin ngono to, Mak, karo bapak, kelek-elek bapakku lho, Mak. Iya, tapi atiku wis ngempet sawetara. Mama sing sabar ya, Mak. Demi aku, ora usah mejang mama kon sabar. Dadaku wis kebek rasane kelakuane bapakmu. Bapakmu watak egois menangi dhewe. Panen karet lah kok didol kabeh. Tak kira nginjar utang, tiba malah nyamir biduan ketek tenan bapak mamamu. Anake bingung. Lah kon kaya sapa? Tolak-toleh anake. Aja kaya bapak, aja kaya mama ngono gitu. Piye karepe iki? Kon kaya sapa anakmu? Bingung anake iki. Bingung. Bingung tenan. Nek mondokne anak aja mergo kepepet. Nakal didendeni. Kowe nek nakal tak guwang nang pondok, lho kok diguwak. Jenenge yo ngremehne kiai. Sing bangga nek mondokne anak nggih. Sing bangga. Sing bangga. Ya aja mergo nakal. Ya barokah Bu. Kulone anakku ya nakal. Angger aku ngimami salat anakku iki nakal. Santri-santri sing lanang ki diruwaga iku waduh. Dibuwethati sitok-sitok. Lah sak ndelok lagi ndoke nek sing pecah. Wah, nangis ra kira-kira. Bapake ra trimo aku dilabrak. Pak Pur sampean kudu tanggung jawab, masa depan anakku hancur. Ya ndoke pecah kok. Tak ijoli wak ubur loro lah piye iki. Lah sitane tak gone rumah sakit. 2 dina 2 bengi. Mak pukule tuk-tuk tak tutuk. Alhamdulillah, tak tutuk tuk-tuk. Alhamdulillah. Atas le nggih tuk-tuk. Aku tak to balik. Kula matur Mbah Yai kula. Mbah Yai pripun anak kula kok nakal kula isin delokane tangga Yai. Santri kula tak monton kek malah anak kula dhewe ngoten ngrusuhi santri. Pripun iki? Ya anakku ming gaduh wek Gusti Allah. Tak gambarke nek kowe mertamu merdaya kok dijenggongi asu. Asune sing di omah kuwi aja asune sing mbok adepi. Kowe menang rong karuan diberapat ya, tapi celuken sing di asu kuwi sambat sebuto karo sing di asu. Kowe ora kangelan ngadepi asu, ben diatasi karo sing di asu kuwi. Maksude anak nung gaduh ditipari karo sebuto karo sing duwe anak. Tengah wengi tahajud nangis to karo Gusti Allah. Aku nangis tenan. Gusti anak kula pripun tukang mecahi njok ya Allah. Nyuwun paring kesadaran, paring lemes atine. Lah pas dina Selasa iki metu iku lho. Bah, opo? Aku jengkel. Opo? Mecahi njok neng. Mboten. Kapan to kula di pondok neng? Kaget aku. Kowe mondok tenan? Nggih. Tenan iki. Saestu dina Selasa njaluk mondok Rebo tak jak mangkat. Selak rubah kok. Lah kowe ora anakmu njaluk mondok ngenteni engko lho nduk ngenteni nyewu mbahmu sisan. Nek jangune iki 2 bulan meneh, selak lali mondoke.
Wis mangkat ya mangkat urusane dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Selak sekolah masuk, ngaji masuk malah ngenteni 2 bulan neh. Dak dadi mondok. Ya. Mangkat mondok tak gua ning gua kono golek-golek boyo. Wis tenan. Lah kok balik tiyang setri kula nangis ae. Angger mangan iwak kalingan anak. Entuk kunjungan rantang tonjokan nangis kalingan anak. Ngopo nangis? Kalingan anak. Lah kono ono wayah mangan yo mangan kok. Turu yo turu. Ora usah dipikir. Tapi nggih mesoe. Rumah diindangi Mas. Lah 6 bulan ki. Lah kula pun tangan mboten pegel kula. Ya wis tak indangi rono. Lah tekan kono ki tak indangi kok ngepel to. Sing ngepel kae. Kok ngepel kok gelem nang omah nakal ra karuan. Kok dhewe aja-aja dihukum iki aku. Waduh, dai sin aku nek iki tak cedhaki. Lah kok ngepel dhewe? Nggih. Kok dihukum kok? Nggih. Waduh, digawe wirang abamu lho, sentek lho ya. Ngisi-ngisi nek nang Sumatera ngisi-ngisini, ning Jawa ngisi-ngisini. Aku penasaran, salah iki apa ora penasaran. Ora salahmu apa to? Kula mboten jamaah subuh, Mbah. Lha nek nilai plus e ta, ning pondok ora jamaah subuh dihukum. Ning kok malah ora subuhan sak kamboke ora dihukum ya. Dadi mbangkong berjamaah. Sak pae, sak mboke, sak anake mbangkong berjamaah. Lillahi taala, Allahu akbar. Ngoten nggih. Lah, kacek teng pondok to. Nakalo enek sing ngarah. Ora jamaah dihukum. Dadi nek anakmu dihukum ning pondok sing ikhlas insyaallah barokah. Ora usah protes karo kiyaine. Ono omah sampean kangelan kok. Pun kangelan. Pun ngoten mawon kula pun tek suarane. Wis ben wedal goro-gorone kok nek cocok yo nek mantu ngundang dhewe. Bapak patete wayangan nek 3 to, Pak. Sore padat 6, tengah wengi goro-goroe padat 9. Lah isu bar goro-goroe nek padat sitone jenenge Manyuro. Manyuro kangge binak mambeni majhul Manyuro mantal sapa ku yura bakal dinuri sapa wong. Artine wong ngawuri sesuatu nek wis terjadi. Nek ora terjadi angel dikandani. Bapake tukang main, tukang judi, sing wedok ngandani gak kena. Napa? Patete sik 6 urung Manyuro, Manyuro engko lak ro dhewe. Lah ora sambok kandhane nganggo entek duwite bangkrut, kula ora ndek apa-apa, ora sambok penging kula leren dhewe. Manyuro. Sampeyan ngandani wong tukang minum-minuman keras, enggak kena. Patete 6, entene patet Manyuro. Anggere dodone gosong, paru-parune rusak, jantunge kena, ora sambok penging kula leren dhewe. Sampeyan ngandani tukang wong zina mlacur, angel. Wong sik rasa duwe dhuwit bayar wong wedok pira iso. Tapi entene nonton Manyuro. Wis kena penyakit HIV, penyakit AIDS ora sambok penging kula leren dhewe. Ya, teng Indonesia iki kurang ditemokke sing pas tenan obat HIV penyakit AIDS. Ya enek sing judul iki kok judul enggak judul. Malah enek wong wedok sing kena penyakit kelamin HIV. Kok secara medis ora mari, tidane berupa setel alternatif. Tidane barangnya ditutup ning ngene tawon. Halah malah mari ora bar ora kena dinggo ya. Malah ra genah-genah. Dintupne terapi ngene tawon iku saestu gak mari, malah bededel ra genah-genah. Wis ra kena digeblas. Saking bingunge polahe. Lah Manyuro, man wong yura bakal den wuri sapa? Nek sik patet 6 dikandani ngengkel. Nek sehat waras dikandani ngengkel. Tapi kena penyakit arep mlayu ning dirara kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Pun ngoten mawon pancen ngaji ra dibatesi ya nek batesi. Oh banget. Ngaji ra dibatesi ya nek batesi nggih. Guys, muga-muga pertemuan ini diridhoi Allah. Wis senajan suarane serak-serak basah, muga-muga ya nggawa manfaat. Ya barokah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya kan aku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Wa sallim radallahu tabaraka wa ta'ala bi sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwaffi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Salatan taj'aluna bihal istiqomah hatta hal karamah. Rasuluna biha bi ibadika sallallahu alaihi wasallam. Dunya wal akhirah. Wa sallallahu wa barik wasallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad. Salatan nastaghfiruka biha adana wa anfusana wa amwalana wa auladana wa ahlana wa ahla baitina wa atba'ana wa awana wa jama'atan jam'iyatan wa sanatan kana rasulika sallallahu. Allahumma shalli
wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammad salatan yubarakullah fi malina wa ilmina wa masjidina wa ma'hadina wa madrasatina wa ulatina wa dzurriyyatina wa astaqmu halal wa sabila karim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha jamal hadis wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha inda ta'ala wa tuballighuna biha aqsal hayat min jamil khairatil hayat wa ba'dal mabtina ta'ala fi syai'ati. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul wazirin warhamna fa innaka khairul rahim warzuqna fa innaka khairul raziqin wahdina wa najina min kadhibi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadur ma'asi syai'na wa bisama wa sallam. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'an min ahli al-ma'ruf wa min ahli tuqa wa ahli istiqamah. Wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wa ahli syarri. Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fihi innallaha alaikum. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi. Rabbana ighfir lana wa li walidayna kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wal sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu minkum wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muhammad. Acara yang terakhir yaitu penutup. Marilah kita tutup acara pada sore hari ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada salah kata maupun sikap yang kurang berkenan di hati hadirin sekalian. Kepada Allah kami mohon maafirnya. Kami akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.